Lu beringsaken kula. Alah yo. Nggih monggo. Manis rok. Oh alah. Ya wis. Nggih, si badan nyawer nggih monggo niki pun arum manis. Niki sing dereng tuan rumah ya, Mak. Tuan rumah. Oh, ngerti tuan rumah ndi? Ya Allah ya. Bebek. Hah? Hai. Pak. Ya Saya koyak nopo, Pak? Boten. Yakin boten kepengen, Pak. Lalu kok kempe Pak lagi wis Bali. Lo coba yuk kowe, Pak. Nyelura jaluk saweran ora, Pak? Yakin ora omong goro. Nek anggar bisa ngoni ora apa-apa. Gini apa mali, Pak Bu? Lah pada menang bingung ya bingung ya.
Nggih, nggih, Bu, nggih.